Jane kowe iki sepira to, Cek? Wong kono ora pati ketok kowe. Kene. Kinten apa melih to, Pak? Lang badhe jengleng kok. Pripun? Wong kono ngadeg ora ketok kowe. Ngadeg. Oh, tak kira kon dalang ning kene. Wes, jenengan yo arep melu-melu demok kikok kuwi. Arep mandene karo tek jenengan. Ora. Iki apa lho, Cek? Bandul kok sakmene dawane lho. Lali gajah. Ya iki karepmu mainan celale-celalenan ngono piye? Nggih. Kowe iki mantre duwe celale kaya ngene lho, Cek. Wong awakmu cilik apa-apamu cilik ketekmu rek gegedan kaya ngene to, Cek. Masa numbaske Mbak Tarom kok. Yo alah to ngger. Yo. Ngadeg. Terus aku kene iki jenglengku piye? Cek nyuwun sewu yo asline Pak Dalang iki penasaran. Aku iki penasaran, bocah ki duwe apa ora iki?